Gajah nek ndelik nang ndi? Mati kon. Ning alas. Oh, gajah ketok buntute, sik ketok. Kebon binatang. Oh, alah gajah ketok sirahe. Jero banyu. Alah gajah ketok kupinge. Jero gedhong. Alah gajah ketok sikile. Penangkaran. Alah gajah ketok sak kabeh. Lah sakniki teng pundi? Gajah iku nek ndelik nang nggone mall. Lah kok iso? Awakmu tau nang mall? Tau ketok gajah? Ya iku ndelik. Rene. Matek kon, pamanmu matek ya gadai. Piye walesen. Anu takokno Pak Kapolsek, Mas. Nyapa? Bacok dagelan tuwek iki gumane pirang taun, Mas? Ora usah mbok bagi. Geten aku. Gak dihukum malah oleh pahala kon. Iki saiki ngurusi bebek. Lah kok ngomong ning aku ngurusi bebek. Piye, Mas? Aku tuku bebek 100. Nggih. Sakjane lanange siji kan wedoke sing 99. Bener. Keliru lanange 99 wedoke siji. Ya kere. Ya Allah esuk-esuk sakno aku nduk wedoke. Piye, Mas? Ya ndekem. Aku sakno tak cekel tak plaster mburine. Iya. Bareng ngono bebek lanang nyantep geblak dari bebek situ. Rasane kok beda. Apa? Bebek kok omong kok ngono. Wah, macakin. Terus. Elek-elek awak dhewe iki. Iya. Ono ngene tontonan dadi tuntunan. Bener, Mo, bener. Kalem kok sih. Aku gak budes Isih krungu dalang lho iki piye? Niki dalang iki. Pate bener lho ngomong kamu ki Tontonan dadi tuntunan. Sopo ngerti bodho niki awakmu dadi tuntunan. Nuntuni ya Mas iki. Apa? Tuntunan iki dadi contoh. Nyapa kok dadi tuntunan apa stroke apa piye kok iso? Stroke awakmu aja wedi. Lah kok aja wedi penyakit lho. Gawa nang Alfamart oleh gelas 3. Iya stroke wis blanjang wi. Niku stroke bonus niku. Iki wong dudu stroke penyakit kuwi iki stroke nggo bayar iki lho. Lah ayo tuntunan iki ayo dikeki edukasi yang benar masyarakat. Satu. Nuwun sewu Bapak Ibu adik-adikku sing lanang. Golek wong wadon rabiku ono papat. Papat iki lho lebih tutur. Siji. Rabi wong wedok sing sholihah. Bener. Loro, rabi wong wedok sing iso ngerteni wong lanang. Bener. Telu, rabi wong wedok sing iso ngeramut anak. Iya, itu nomor 3. Papat. Telu niku aja sampai kenal. Oh, berarti rabi telu. Kok iso dibacok. Kok telu-telune aja sampe kenal. Ibu-ibu ngono karo Mas aku. Masa telu-telu ora kenal maksudnya kuwi. Lah iya. Berarti dhewe-dhewe iki mau. Untune aku saiki usahaku. Aku lak home industry. Alah. Iya. Iki rada gaul omongane home industry. Home industry aku seneni bojoku buka cabang Mojokerto, Jombang, Nganjuk, Lamongan. Lho yo kleru. Ya aku home industri rumah tangga. Home industri rumah tangga mana Home industri rumah tangga. Lah produke napa? Ya rabi meneh iku. Lah kok iso home industri rumah. Lah iki ana rokok ilegal. Gempur rokok ilegal. Sing gak rokokan aja rokokan. Ya. Sing rokokan sing masuk sing legal wae. Ya. Nganggo bantu devisa negara. Iya bener. Makanya digempur rokok ilegal. Bener, Mo, bener. Ada penelitian. Apa, Mo? 15% mati karena merokok. Iya bener. Karena rokok. Karena rokok. Lah 85% ini mati kena opo? Mulane ayo rokokan. Iya. Oh, angka kematiannya cuma 15%. Ora jelas. Sing 85 iki enggak jelas, Mo. Lalu aturan pemerintah. Ya. Dilarang merokok. Bener, Mo. Bener apa? Salah. Tulisannya peringatan dilarang merokok. Kalau pemerintah ada anjuran berhentilah untuk merokok, aku mendukung. Lho, kok iso? Padha wae niku. Makane leren aku golek area golek warung berhentilah untuk merokok. Rokokan mbok kudu enak. Iya. Oh, dadi pas nyetir ana tulisan berhenti merokok, mandek sik rokokan. Wis to, manut wong gendeng iki enak wis to. Penak tenan penak. Mo, Nggih, Mo. Iki aku tak sampean kan karepku tak